turu kok kepenak. Layak kok kari. Lah aku nemu omah genai ra karuan Dik. Lah aku kaya gabah di peme malah Mbak. Wes ora masalah. Memang ning isor tenda kono. Isor tenda Mbak. Wis ora apa-apa malah ben garing kok. Ben pero ya. Aku mangkono lho kon mlebu ning omah kono terus turu ngecuk adem ya. Iya. Aku malah gelo mang kok digugah barang. Lah wayahe kok iso. Ngaturaken sugeng siang sugeng pinanggihan kalian pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sik anduk rupaku kaya wong ta ora. Wes cantik wis nganggo ndok ceplok ning pinggir ngono kok. Iki lho wedaan kawedhik pacar bar subuh tak kandhani. Ora apa-apa tetep ayu. Sri. Lah wong arep maca kok leren dehem. Mboke iki lho bindur andung ngantuk. Sampeyan sing ngantuk. Iya, aku sing ngantare malah. Ayo kok. Matur sembah nuwun kanjeng dumateng Bapak Sukirmanto. Dan juga Ibu Pasri. Oh, kakek nenek. Nggih niki Pak Ramli, Mbak. Iki ngene to. Nggih niki turut mengundang. Sing duwe gawe iki Bapak Ramli, dalah Ibu Kristanti nggih. Oh, iki sing bae. Nggih, turut mengundang. Kakek nenek. Pak no kopi sak piye lek Jane kok iya, Dik. Biasane kan ngono ngopi sik. Iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan dan juga akikah adik Adiasta, Alexi, Pradita dan juga Arselio, Elzian Kanandra. Terima kasih. Matur nuwun wis muga-muga putranipun Bapak Ramli dalah Ibu Kristanti pinaringan selamat dados putra ingkang sae dadi bocah soleh. Amin. Pinaringan dados putra ingkang migunani tumrap keluarganipun. Amin. Menapa ingkang dipun sejo saged kasembadan. Amin nggih, Mbak. Dalah ugi kanjeng dumateng Bapak Sukirmanto, dalah Ibu Pasri, Bapak dan juga iki Bapak Ibu nggih, Mbah Kakung dalam Mbah Putri pinaringan seger kewarasan panjang umur. Didongakno kabeh dadi ora ana sing kliwatan ya. Nggih, Mbak. Oke, lagune napa Bu? Dangdut napa campursari? Wih, ini aja. Langsung kok. Iki mang buah ta ora kok manggo ngarep. Buah ayo. Coba nek buah oleh saking pundi niki? Iya iya. Matamu saking pundi, Besti? Mbak ketelu. Lah, aku banter ngono. Ayo. Aduh, we cah. Ayo, mana banter dhewe? Ora bingung mang beketel tekan kene. Iya. Beketel tenan ta ora? Kok adate koro. Kondang kono ae Karang Wotan. Mboten. Iya. Aduh, apa usah nganggo mic kok banter ngene. JNC ngantek kalah lho, Yu. Sesuk nek sanem kurang solar lah, Lek. Iki lho, tenagane entek iki aja. Banter iki. Nganggo aku tenaga langsung melebiar. Oh nggih mangga Bapak. Mangga. Sembah nuwun. Nggih. Saking tuan rumah. Nggih. Diwaca ndak? Saking tuan rumah keluarga besar Pak Ramli nggih, Mbak. Nggih. Mintake gelang kalung, kembang rawe, jambu alas, angge orong-orong. Gubuk asmara, prau layar, kucing garong, kawin kontrak, tambal ban, ayang-ayang. Iki kok bare jam pira acah kok wakehe ngene. Ngene ae lho, Dik. Piye, Mbak? Sekirane nek kakean lagu ya wis setelno YouTube ae do turun ae. Aja, mak aku bar mangan lele tak loro arek. Kadung mbok pangan mang lelene. Yo iso ra iso yo nyanyi. Aku mang urung mangan blas nek turu wae yo. Tekam kari yo. Nek kan wis entuk bakso. Wis ora apa-apa engko tak dobele. Ya diaturi nduk lagune nduk ya. Heeh. Apa diaturi apa lagune? Niki, monggo. Ya, lagune sing gayung ya, Bu. Dangdut ya. Oke, semangat. Sik tak golekno apa iki? Ayang-ayang. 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 Oke. Ayo Mbak
Feni Soraya Ya, diaturin semoga. dok ayang-ayang spesial permintaan dari tuan rumah dan juga terkhusus kagem sedaya ibu-ibu. Saking pundi ibu niki? Longgo dhewe, masuk. Yo, Siswa budaya. Siswa budaya TV. goyang yo. TNC pedang rasane ati kan nandang senyi pilihan hanya aku
aturan ayang-ayang ini. Yang wis diaturke spesial buat tuan rumah. Nggih, Pak Ramli Pak Ramli sekalian. Oke. Berarti ibu-ibu juga sudah ya. Oke. Dilanjut kembali. Iya, Mbak. Biduane dari siswa budaya. Yuk Mbak Resti gandul. Loh, kayak nom-nom mama. Loh, delok ah. Oh, gandul. Aki nek dipek mantu selosok kliwon metone. Piye, Nduk? Sing gandul-gandul apane? Iki lho Mbak gendungane. Jajal kira-kira nek bocah model ngene iki apane sing gandul-gandul? Arek dadak takok rumangsa aku kok sok. Oh iya kok sok. Tak antem piye? Dek, kok dak entek, Dek. Ngaturi apa, Nduk? Diparingi permintaan kawin kontrak nggih, Mbak. Iya, lah pintere Mbak Resti, heeh, dijak kawin. Kok mati urip iki kena apa iki? Iya, ora kok mak wis pepek kok e. Aja ngono anak mantene. Ayo mangke dipun aturaken yuk Mas yuk kawin kontrak bersama Mbak Resti dan juga ada GMC Audio bersama Siswa Budaya TV. Kita goyang sama-sama yuk. Yuk. Siswa Budaya.
gandul. Lagi nyawang sing nyanyi seger. Kandhane seger du. Ora ya Mbak, ya seger kayak semangka inul. Kayak ning kono mang panen aku roh are Mbak. Seger kaya es jeruk. Ono ah. Ono nek tuku. Ya jelas nek tuku ono. Monggo Mbak. Rondo teles saking Mbah sinten iki? Mbah Duda. Rumangsaku kok iso. Lah wong dijak kenalan ema lho, Mbak. Lah mbak iku malu-malu kucing kok mbok padakno kowe. Nah aku piye, Mbak? Kowe iki malu-maluin kok. Mbak kan isinan malu-malu kucing. Kowe malu-maluin kok. Rondo teles, Mbak. Ronda teles. Oke. Nggih, alah monggo Pak ya awon jenengan apa? Pacarmu lawas iki, Mbak. Saiki ya engko nyidam sari. Oke. Duh iso kabeh Pak saiki. Iya. Wis kok ketok-ketoke. Oh nggih, matur suwun lho Pak. Ya Allah, bapakku kok pinter, cerak omahe langsung nyawer. Lah, cocok iki. Biasane nyawang blok kok. Lho pakaiane resmi ngono ah. Paling iki mang baradul jagung iki mang. Iya, Mbak. Cocok iki kayake panen jagung. Nggo njaluk lagu. Nduk iki diaturi engko ya. Engko diaturi nyidam sari, engko Mbak Rahma ben nyanyi nyidam sari ya. Niki diaturi napa riyen, Mbak? Oh iki biduan sing saka Thailand Adik tampilna. Iki, Mbak. Ana. Ana Adik. Khusus piyayi kepoh Kanggo wong kepoh. Biduane siswa budaya tekakno sing saka luar negeri. Bocah Thailand tampilna. Lho urung diundang wis maju. Apa? Tanggap ing sasmita tenan, Mbak. Wong iki anjene bocah iki gak iso kata-kata. Gak iso Jawa iki. Anjene bocah Thailand kan omongane ya basa Thailand. Sewenci ya lapeke. Wis iso aja ngono barang. Biasane kok meneng ae antok karo gedek biasane bahasane, Bu. Diaturi apa ndak? Nyanyi apa Mbak Pipi? Diaturi Jambu Alas ya, Mbak. Ya, wis iso tenan Jambu Alas. Iso tenan ta ora? Jujune ora ngono lho irung ta apa Levi kok. Cagak. Iki upama ora kedengangan jago kluruk menawa sak rai kok irung bloko cah iki Mak. Ya irung kok semeter. Padahal mboke yo ngene lho. Mbok era umat belas Bu. Niku yang kembali bersama siswa budaya. Ayo Mbak Bibi. Terus kelingan ramah kemuyu
sing gawe lagi nyawer malah dibari kok Mas di sini kok. Ya, ya. Iki adik sing dikitan iki, Bu. Ya Allah, sapa iki celukane iki? Ya, kok wis iso gaspol ndang ah. Gaspol ndang. Dek, paring asma Dek sinten niki? Iya wis denger aku wis dengar. Jenenge. Kowe iku kok ngetrel terus yo, Mbak. Adik Alek. Adi. Alek Mbak timbalane. Oh, celukane Alek. Nggih. Oh. Ya Allah, bocah kok grapiae ngono. Minta lagu napa mboten Di Alek? Wes gak sambok etong kon entek nyuwun bapake nah. Iki dina iku duwe bapak entek-entekno le. Aman. Malah pokok ngentekno piye le. Ora apa-apa. Oh, kalau ijak keh kandhane kok. Minta lagu apa Di Alek? Ya, ora mudeng Dekne. Apa ya? Nah, Sembarang. Sembarang. Penting nyawer ngono ya. Kok genahe ngono ya, Mbak? Mbak yang mandok pokoke. Engko bengi numpak gajah ya. Iki gajahe. Wedi malah gak jale resiko. Kok iso resiko? Bahaya nek meteng gajahe. Iya are. Kok anak-anak metu apa? Curut. Diaturi Mbak sing meriah buat Iya. Oke, spesial buat Adik Alek ya dikasih DJ remix. Iya, cocok apa gak? Cocok ya? Alek kok. Ora ono. Malah mbok dene Alek sing njaluk kok. Diaturi apa ya sing penak ya? Napa, Dik? Malam terakhir napa keong racun apa? Oh iya diaturi keong racun ya? Nggih. Mau? Wah, yo. Cocok ora? Masuk. Masuk ora Lek? Oke. Jempol lah. Nek kedep-kedep ngono iku malah aku dadi piye ngono lho Lek. Bocah kok bari ngono anggere kedep-kedep wis lah ya Allah Gusti Alek. Edap-edapi tenan. Pinter sekolahe nggih Le nggih. Monggo dadi bocah sing apik ya Lek. Amin nggih. Ayo Mas diaturi keong racun ya spesial buat Buat Adik Adik Alek. Alek. Kita tampilkan kembali bid wanita berikutnya coba dihadirkan bersama Kamila. Yuk semoga dados. Aja ada Alek njipok dhuwit neh ya. Njipok neh Le, njipok neh. Kurang. Oke. Kandekno Bapak biduane 14, Pak. Oh ya. Oh, langsung 50 kabeh Le. Iya, mangga Mas digoyang kembali bersama siswa budaya. Asik. Goyang kali yo. Asik. Iya. Ini munggah ya apa-apa, Dek. Wani munggah mana? Munggah ready loh. Yo, metu guri. Yo, sip. Yo. Gini. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam terus dia tengok-tengok. Ya.
tas seneng ya ora karu-karuan. Iso gendel-gendel. Wes arep Sampun le. Sampun. Salim dulu ah. Udah metu ngguri saya. Sing pinter sekolahe nggih. Adike di anu dikancani. Hati-hati lho Mas Alek nggih. Lewat kono iki adike dijogo adike. Gandeng nggak masalah. Kok ditinggal nganggur iku piye Kok ngawur ledek kok terus lali adike iku piye Alek. Joko anyar ana bola. Ayo. Tenang. Bahaya iki. Alhamdulillah dia Alek seneng atine ya, Mbak. Ya wis ngene iki wis diniati karo Pak Ramli ya kepengin sepisan ya nyenengno keluargane. Ora nyono ora ngira Pak Ramli kok kuat nanggap ketoprak sing meriah koyo ngene ya, Nduk ya. Tangga teparo melu Jenenge wong Jawa iku aja nganti ilang Jawane. Nggih, Mbak. Meneh gamelan iku ya termasuk kabudayan Jawa. Ketoprak ya kabudayan Jawa ngene iki wis gelem nguri-nguri, gelem nanggap, gelem nyeneng-nyenengno wong akeh muga-muga dadekno dalan sing barokah. Amin. Dalan rezeki sing apik kanggo keluargane Pak Ramli sak keluarga. Nggih, Mbak. Ngene iki ya seneng nek nanggap siswa budaya. Ya seneng no. Duwe gawe nanggap ketoprak aja langsung mlebu YouTube sing nonton wong sak donya. Wah, apa channelnya, Mbak? Channele Siswa Budaya TV. Kok ndelok yo pengeklek-ngeklek lah kerekam Mas Sam. Suara tok lah iku. Nek guru sing banter. Hati-hati iki lho ning ngarep iki ku kamera. Kowe anggere ombo dhewe ketok lambene ning kene. Iki panteng lho. Ngene ku panteng. Mas Sam aku mang disawet dene ngene. Aku ya kepengin ngono. Yalah. Yalah. Apa? Iya. Senengane kok manuk ya, Mbak ya. Aku mah curiga aku. Iku iki ya. Ora ngono kok seneng manuk kene. Ayo. Lah iya. Umume wong wedok are. Mang ibuke ngersake bingkisan rindu nggih, Mbak. Bingkisan rindu apa bisikan rindu? Bingkisan apa bisikan mau, Bu? Bingkisan. Oh, dangdut. Oh, dangdut nggih, Oke. Yuk diaturi apa dhisik iki? Kicomania. Nggih. Iki lho kok nek diamuk aku. Oh, ngono. Iya. Iki kok nek ora mbok turuti. Yo kowe maju tenan lho, tak syuting. Tak kandhani nek ora dibok turuti kok nek kameram dirubah. Wis ijul duwe are. Lah ya kok banter dhewe mangula. Ya monggo diaturi Mas Kicomania. Wis denger aku lah Mas Sam.
nyanyi mang ora aku, Dik. Lah kene nek sampean. Wah, aja, Dik. Kecokot nggo ilatku. Aku ya iso aku mek kicau mania blok kok. Lah nek bocah semono iku mang jeh rada nyandak, maca barang jeh iso cepet. Barang aku. Atusane wontok sing cetha. Padha mewang wedok ngene iku. Mbak, ngaturi mbae wau lho, Mbak. Apa dia? Oh, Mbae. bapakku mah rondo teles kalih Ngidam Sari. Oh, nggih. Heeh. Lah iki Niki Basir. Pak Basir. Lukaku. Lukaku karo bingkisan rindu. Bingkisan mau ya. rindu nggih. Wis 4 lagu iku dientekno ya, Nduk. Dintekno, Mbak. Heeh. Iki diaturi apa dhisik, Nduk? Mbak, Rondo ya? teles. Nggih, rondo teles. Oke, mangga. Ya, mangga.
rondo teles, Mbak. Iya, Dek. Dilanjut permintaan diaturi langgam Midam Sari kanggo mbahku iki mau ya, Nak ya. Mbak Darno. Heeh, Mbak Darno saking Kepoh Kencana. Jati Jati Kepu. Kebu. Iki di Mbak Rahma. Ini ya. Ya, digoyang kembali bersama siswa budaya. Goyang yo. Ayo, Nduk. Tarik napas seberapa jam? Guyu kowe. Ayo tetokna, bacotna, Nduk. Nalikane
lulusan SMA iku ya, Mbak. Iya, siswa iki SMA kabeh. Aku tok sing PAUD. Lho, masa PAUD? PAUD aku Dek. Apa iku? Pendidikan anak usia dewasa. Bener. Mbak, masa PAUD sing nyuwun bingkisan Iya, iku teaturi. duet Mas apa mau? nyanyi dhewe. Ya, Ayo sayangku. Mas, monggo. Mas sinten ingkang badhe duet? Monggo merapat Mas. Langsung mriki mawon. Langsung mawon menyingkat waktu. Iki wektune wis sudah sore. setengah 6 kok, Mas. Monggo Mas, Mas. Di mang Mas ta. Ya, monggo dipunaturaken Mas Lisin Bingkisan Rindu. Ayo monggo Mas. Selak surup nanti loh. Iyo, digoyang kembali bersama Siswa Budaya JNC Audio, Siswa Budaya TV. Terspesial buat Bapak Ramli sekeluarga, juga Ibu Kristanti. Yo. Yuk monggo Mas. Senja kota. Mas monggo nyanyi napa mboten iki? Ayo Mas, musiknya wis muni.
pun cekapi langkung rumiyin nggih wedalipun sampun sonten mangke dalu pun lajengaken malih matur sembah nuwun